Tumuju wonten ing panggung nedya hadhetepi tata adicara menika. Bruder dipersilahkan naik panggung. Bruder Giwal, Bruder Toto. Kanthi cak-cakaning acara Bruder Toto badhe ngaturaken paraga ringgit Raden Puntadewa katur Bruder Giwal. Kalajengaken kaparingaken dhumateng Mas Gading Pawukir. Mekaten para rawuh kakung wah putri benggah rantamen adicara wonten ing titi kalenggahan menika. Lan kula minangka pambiyawara. Jan, wajan, sepite cara teknik. Iki lagi pemanasan loh Mas Heru, wis ngajak ngene-ngene. Langsung menggeh. Makasih ya Mas Heru. Luar biasa, makasih Mbak Ika Suhesti. Mas Heru iki senenge sing banter-banter kok. Senenge sing cepet-cepet. Lah iya to, menggeh-menggeh. Nggih, menika sampun Mas Gading, monggo purwo wasesa selanjutnya. Menika tesih enten gelo kalih kembang rawe. Berarti gelone mengko. Cimuk. Gelone kuwi kembang rawene Mbak Agnes. Yo, sapa sik? Sapa sik ya? Nek saka kene iki cimuk sik jare. Ya muk yo ngono kuwi jare pisan. Nek do ngefans berat karo Mbak Cimuk iki. Iya. Apa meneh sing ngedram kae? Heeh. Sing ngedram kae senengane idolane sing ngedram. Yo. Berarti iki yo, Mbak Eda. Sugeng dalu. Sudah lama tidak berjumpa. Itu seperti kita. Kita gimana? Ya, kamu limbuknya. Oh iya. Oh iya, oh pas. Limbuknya Kok ya pas lho, Mas, visualnya real ya? Nggih. Niku nganu po, nggen moto dipasangi softtek apa jenenge? Kok soft? Apa jenenge? Softland. Softland. Kok soft? Aku ora bayangin. Katene ra weruh ya nek dipasang kuwi mau. Ora ketok sih, Mas. Napa? Ora ketok sih aku ki nek ora nganggo Oh, soft. nek ora nganggo soft Soft kuwi kan? mau Ora ketok. Nggih. Ndak burem. Nggih. Dadi biru kaya wong luar negeri. Wah, kayak mata kucing ya, Mbak. Nggih. Minangkani pamundutan nggih, Mbak. Nggih, saking Saking Mbak Linda Mbak Linda Singapura. Singapura. Nggih, gelo. Weh kok rapal, Mbak? Sinden dadakan iki, Mas. Ora masalah soalnya, nggih. Mas. Heeh. Ora apa-apa. Langsung mawon nggih, Mas. Mas Gad. Wo nggih, kedap Mbak Perian. Ono apane iki? Wono tambahan iki. Ada tambahan. Mas, request. sudah saya transfer 400.000. Alhamdulillah.
request lagu Semoga Nyawiji dinyanyikan Mas Gading, matur suwun. Semoga nyawiji. Waduh, Bisa. lali aku. Buka tag. Wes mengke gampil niki. Sekarang Gampang. kalau dulu ya. Nggih, kelorian enggak nika. Langsung mawon nggih. Nggih, langsung Nggak mboten usah pakai napa-napa. bawa ya. Nggih. Nggih Mbak Cimu. Nggih. Jogete nganut kono lho ya. Oh, kok manut aku? Lah iya wong kono sing gedhe kok. Waduh. Alah. Nyenengke kae lho, sik tukang drama kae. Iya makane. Iya. Sini sebelah sini Mbak Oh, Cimu. iya. Kene ya. Ya. Halo Ketok to, Mas. sayang. Ketok to? Ketok. Kok kodok enjukan. Jan ngono kuwi kok. Mangga Nggih, Cak. monggo. Sampun. Nggih, sampun, Pantas matur sekali. sembah nuwun. Iki kanca-kanca karang suwe ora pentas terus dadi kleru. Tekan ngendi-ngendi. Iya. Pamundutan. Meneh wae isih ana kembang rawe. Ana semoga nyawiji barang mau kae. Iya. Diaturke sing ngene ya sing kembang rawe sik. Kuwi mengko nyawiji kuwi gara-gara ya iso. Oh, kok sik kon buka WA meneh iki? Kedap. Nah iki. Sugeng dalu nyuwun gending kopi wengi. Waduh, napa ning kopi wengi? Mangke kula TF 200.000 nyuwun nomor rekeningipun wonten deskripsi. Nggih sampun kula transfer 200.000 nyuwun gending kopi wengi. Kula saking Pangkalan Banteng Kota Waringin Barat Kalimantan Tengah. Nggih. Kopi wengi iki. Nika lagu anyar Mas Gading. Oh, lagu anyar. Dari Pak Minto. Nika nggih. kopi wengi. Nek dereng saged nggih mengke dilintu sanese. Nggih, digantos kopi Kopi lambada. kapal api mengke mbok pilih wonten mengke bar goro-goro metu. Nggih. Kok menawi? Nggih, sak menika kembang rawe. Digedruke wong tulisane Agnes gedruk. Nggih. Seneng dan. Nggih. Monggo Mbak Agnes. Dikancane napa mboten? Wah, nggih kancane Mbak Orisa. Berarti tambah Mbak Tatin. Ya, nggih. Piye Beres. Agnes, piye Agnes? Mau ditambah sama siapa? Oh, sendiri ya, permintaan dari penonton sendiri nggih? Oh, sendiri. Mbak Agnes sendiri dulu, nanti biar Mbak Oriza nanti yang lagu berikutnya. Kaya wong bingung. Nggih, sugeng dalu Mbak Agnes. Nggih, sugeng dalu. dalu. Mbak Limbo, Mak Cange. Nggih. Mas Sudah lama Gading. tidak jumpa. Nggih, kok ora ujung karo aku? Lain waktu. Piye to iki? Tak sungkem aku. Rasa, oh ndak, ra apa-apa, ra sido. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun kagem SMK Panguti Luhur. Semoga semakin unggul berprestasi, Amin. semakin apa mencetak
generasi yang kreatif, inovatif. Amin. Pokoknya menyala. Menyala. SMK PL. Nggih. Sing ngendang arep cium dengkul jare. Oh, lagi loro sing ngendang itu. Ora fit, baru tiba jare. Makanya kok ket mau lemes ngono lho. Nah, nggih. Napa niki? Kembang rawe. Aku dewe tenan. Wih, Aku pengen lada. sama Mbak Tatin lho padahal. Aku pengen. Gedrum kan niku nggih. Ayo toh. Oh, iki lho. Ayo Tin. Permintaan dari penonton terbanyak kamu sendiri dulu. Enggak, ini loh udah diayotin. Enggak, itu kan Mas Agus Koclok. Kita padahal aku kes ora kuat ngedruk lho. Ora kuat gedruk. Alah tetep apik, Ah, tetep sebab apik. apa ora kuat barang iki. Wis tuwa. Ya kayak delang-delang ya. Yo. Alan-alan ya. Nggih. Ayo. Jiwalang ngaji, jiwalang ngaji, jiwalang ngaji koko belum. Ambe-ambe belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu-susu perawan, rasane enak tenan. Susu-susu rondo, rasane rada sempet. Hei, maju, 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 mundur, mundur, mundur. Maju, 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 mundur, mundur, mundur. Maju, mundur, maju, mundur. Warga laras lagi. Usah. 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 Sampun minangkani Nggih. saking Mbak Linda Singapura, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Mulai kemayu matur nuwun. Senengane kemayu ya. Selanjutnya isih ana apa mau? Kopi, Kopi wengi. kopi wengi. Kopi wengi Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Kula nggih dereng saged Mas Gading. Wis pun ngadeg riyen mawon Ngadeg riyen, Nggih. sepenting ngadeg ayo sah nyambut gawe meneh. Sing penting ngadeg sik. Penting ngadeg sik terus ya. Sing penting ngadeg. Sing penting ngadeg Mas Nggih. Gading. Pripun? Niki lagune diganti mawon nggih, Diganti? soalnya nggih kanca-kanca nggih dereng Nggih. to Mas. Oh nggih. Digantos lambada. Kopi lambada oke. Dengar musik lambada. Elok kan. Langsung joget piye kulino ya. Ya nggak tahu, aku kan secara naluri ya. Napa nih diganti napa? Dere ajeng digantos napa? Apa Mbak? Napa penonton Mbak Bilih wonten Ah. pamondutan napa? Dari penonton nih spesial wonten Muntilan. Napa? Ninggal Bingung. Tresno, Ninggal tinggal Katresnan. Katresnan. Oke, yang sana Mister Mendem. Mr. Mendem. Mister Mendem karo sapa Mas Jano? Nggih. Ora yo lagune. Ninggal Katresnan kalau Ninggal dari penonton Katresnan. sini. Oke. Nggih. Nggih. King mriko wau Mister Mendem. Mr. Mendem dulu apa Ninggal Katresnan dulu? Mr. Mendem Mbak Tatin ya. Nggih. Aku mau nyanyi telu. Nah, nggih. Nah, diduetkan sama cowok siapa? Milih Mas Gading. Lah niku sing ngendang niku. Saya ngendang. Nggih. Ah, sik iyong kan tangane. Bar tabrakan. Karo
Janu? Nah, Mas Janu siap. Nggih napa Mas Janu? polanya nek ra ono sing dueti sapa? Heeh, Bimo Aris, Nah, apa kuwi ora apa-apa. Mister Mendem. Mr. Mendem. Tok Dan gayeng Mas penonton Bimo Aris. ada yang mau? Rano. Nggih, oh Mas Bimo Aris gelem kok. Kurang mendem kok. Lanangin, Bu. Ayo, Mas Rizwan. geret wae lah. Ngeret Suwen. wae. Ayo, ngadek. Ngadeg ayo ngadeg. Ngadeg sik yo. Ngadeg Mas. Yo dijoli sapa sing ngedram? Oh, karo koprol bareng. Resa aku kon ngedram. Lagi mboten apal Mas Gading. Mboten napa-napa, Mas. Sing penting ngadeg. Yang penting ngadeg. Nah, Nek Masalah si doporane mengko pikir kare. lah iya sing penting ngadeg Mas. Yang penting ngadeg. Nganggo Catetan yo entuk. Nah, kowe njaluk pacarmu sik. ayo. Jare tangane loro ngedram. Nah, malah ketutuk engko. Ya wis kok tak meneng. Apa iki diskusi apa iki? Ngene iki nembe nyuwun apa? Jaluk teks to. Contekan. Ya Wis Mas oke. ya. Oke, monggo. Mister Mendem. Jas. Matur nuwun nggih Mas Gading. Nggih, matur nggih Mas nuwun. Gading nggih. Wah, jan. Bimo Aris nyolong petek tenan ya. Malah sing ngedram edan iki. Sing ngedram tangane tambah loro ben. Jarine tangane loro. Mengko ora saru. Ya ini ada salam-salam ya Mbak Tati. Iya, dari Ada mana, Mbak Elisa? Dari Bruder Vincentius Dalijan itu dari Lampung. Ini salam buat kepala sekolah meniko untuk Bruder Toto. Semoga maju terus untuk SMK Pangudi Luhur. Selamat ulang tahun untuk SMK Pangudi Luhur dan selamat melayani di dunia seni juga. Nanti minta dikirim lagu Podang Kuning. Niko Kuning. untuk Bruder Vincentius Dalijan. Nggih, menika menika nggih. sampun. Sugeng dalu Bapak Susanto Sadewo. Sugeng dalu sedaya kemawon sepan sing urung disebut nggih ngapunten. Salam hormat juga untuk dalang senior di sini ya, Ki Radio Harsono. Nggih. Yes. Nggih, kemudian derek ke bola Bali ya. Saiki ra nderek kene. Radija. Nggih, Nggih, menika- tadi Mas Gading udah ke sana kayaknya. Iya, tadi Sampun ke sana. kamu mampir menika. Nggih wonten menapa malih Mas Iki Gading? enten melih. Sik endi mau? Ndi mau? Oh iki apa? Buka sik ya. Halo Mas, halo. Kedap. HP-ne kok yo pink ngono. Casinge tok kowe kok. Yalah ya ora apa-apa. Oh iya. Niki, halo Mas, ini saya Nek Mbak Elisa mang mriki Mbak Elisa. Piye. Niki Nek kula maca nyebut masalah nyebut mah dosa. Piye ki? Nah niku. Oke. Halo Mas, saya Bruder Leo dari Iya. SMK Leonardo Klaten. Pesan tembang Gubuk Asmoro dan Tembang Kangen. Minta nomor rekening untuk sawerane. Loh, Bruder kok nyawer ora? Mboten sah repot-repot, Bruder. Nggih, Nggih, mboten mengke sah, dipinangkani. Tapi Nggih. nek misalnya ya mbok menawa menika tali asih ya ora meksa. Padha wae. Tak kira kowe ya tenanan jebulane. Padha wae. Jenenge iki yo kan kita nggak minta, beliaunya yang minta nomor rekening ya kita kasih ngono. Nggih. Saru jane ya. Iki arep dikirimi rekeningku jare iki. Ya ora Oh, apa-apa, lah iya. yang penting ngirim. Nggih. Yo. Nggih menika dikirim dulu untuk bruder-bruder ya. Nggih. Tadi yang dari Lampung menika minta Podang Podang Kuning. Podang Kuning. Terus ini dari Klaten bruder minta Gubuk Gubuk Asmoro. Asmoro. Iya. Nggih. Yo dikancani sinden yo. Nggih. Ayo sapa Mbak Orisa? Mbak Orisa belum niki. main. Iya Mbak Orisa Orisa dulu dulu. maju. Monggo. Tak dibawani ya, gentenan ya. Nggih, bawa. Hai okai.
Selamat malam Mbak Oriza. Selamat malam Mbak Elisa, Mbak Tati. Selamat malam. Sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Maaf lahir batin ya Tip. Sami-sami nggih Mbak. Kok tip ki sapa? Lagi kan parabannya Kertip. Jadi SMK itu juga adalah tempat kita bisa eksplorasi paraban. Paraban, ya. Kata-kata paraban itu apa ya? Julukan untuk teman gitu, antar sebaya. Nah ini waktu SMK julukannya Kertip. Tertib nek Agnes. Pak Ijo. Ceplok. Cempluk gitu. Kamu punya nggak paraban? Kan gue paraban ra keren. Aku parabannya dari kecil tapi ora Apa? ada. Apa Mbak? Tikot. Oh tidak. Oh, Mas Gading apa? Apal ya aku kok. Iya. Gak ada yang punya nggak paraban? Gabing. Apa? Gabing. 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 Gabing ki Gabing apa? itu apa? Ya gading. Oh, gading. gading. Parabannya Gue kan gabing. sing ngedram kuwi kok. Gabing. Gabing. Gabing Pak Pubing ngono jare. Iya wih, wangun-wangun toh paraban tuh lebih dikenal bahkan kita sampai tua gitu. Kowe sapa? Hah? Elisa sapa? Aku ki mbiyen apa nggak tahu ya? Apa Mbak? Bici ngono. Bici itu bahasa Inggris. Apa artinya? Elek kuwi artinya. Ya, tapi ya dulu namanya paraban sendiri-sendiri gitu. Misalnya namanya apa jenenge? Tup, jadi diundang YouTube mergane Mbak YouTube ngono kuwi. YouTube kayak gitu. Ono dhewe-dhewe. Tertib iki. Nek Kertip apa? Sejarahnya karena apa? Kertip karena biyen kan ono kae lho Mbak, jarek sing ono prodone. Prodo itu apa? Prodo Meling-meling. meling. Oh ya. Meling. Tak kayak gemeling-meling. Tapi kan aku ora dandan ngono. Oh, iya. Kayak keringetan tak ngenek-ngenek kayak ki nganu apa? Keluar rontok warnanya. rontok. Nah tak nggo ngene iki. Kabeh ning rai karena aku keringetan tambah Iya. kertip-kertipe kabeh ning raiku. Oh, jadi mergo wajahnya bersinar kertip-kertip. Kertip. Oh, iki kaya iki Hafi doh. Cimu. Cimu. Kenapa kok cimuk mergane ngomong? Ya. Ora ngerti. Wes Nek- pokoknya nek- mbuh nek lah kayak gitu. cimuk-cimuk. Sejarah iki mbuh. Aku ya enggak tahu kayak gitu. Mas Kezian ki yang duwe paraban. Apa? Sing Apa, ngenai Mbak? Pak Eta. Apa? Biyen almarhum Pak Eta. Apa? Genjik. Ketoke apik dhewe kuwi. Tapi Dari malah semuanya. dadi ladilan kondange. Iya, dadilan kondange. Mas Kezian. Ya dibawani ya genten-genten. Yang gubuk asmara apa? Kodang kuning. Milih. Milih Mbak Oris ya. Gubuk. Oke. Ayo. Ayo. Oh nyingkar-nyingkur. Wiwitane. Iki Nyingkar dobleng nyingkur. kabeh iki. Jangan ngebleng dong. Iya. Nyingkar. Nyingkur. Ganti Mbak Tatin. Lingsem yen Iki ya termasuk anu ya cengkok ciri khasnya Mbak Tatin ya Mbak Elisa. Ciri khas kebian ketok saiki. Ket bayaran 75. Heeh. saya tapi Angge lelampahan kang Tresno tulus nadyan ora tresno tulus. terus tulus ya entuk. Ya kan gonamu. Ya, ora apa-apa. Napa apa Mbak? Ora apa-apa, lagu tresno to. Ora masalah. Tenane, oleh ditresnani sapa wae. Boleh. Allah,
Silahkan, Tresno loh. Tresno. Lah ya terus lagi Ya, sesuatu. ini kan semuanya juga Tresno sama kita semua ya orang. Iya kan? Oh iya iya. Yang penting ora punjul. Punjul ya entuk karmo. Punjul sithik. Monggo. Nggih, monggo. Sampun matur nuwun, Mbak. Terima kasih Mbak Oriza. matur sembah nuwun. Ah, ben saya regeng ae sing saangkatane Mbak Tatin. Bu Neti karo Bu Wahyu. Cocok. Angkatan apa iki? Loh kan sekolah zaman sekolah itu Iya, kan tapi kan ini setara-setara gitu kakak loh. kelas. Ya kakak Sama- kelas tapi masih itu kan satu misalnya kelas 3 sama kelas 1 apa kelas 2. Enggak ketemu. Jauh. Jauh. Oh iya. Maksudnya beliaunya sudah lulus, saya baru masuk. Beliaunya ini koyo adoh banget ora. Monggo Mbak Wahyu, Bu monggo. Neti. Seperti ra guys. Ora. Ora sentuh sepoti. Bu Pras ngene iki. Aku sisa. Bu Pras aku sisa. Bu Pras ini ngomong kok jare ya. Gong. Ngono jebul. Gongnya dong sih. Mangga. Nggih, monggo. Ini ada apa mundutan tadi podang kuning. Podang Kita persembahkan kuning. juga untuk ketua yayasan menika Bruder Petrus. Nah, kita hadirkan, kita sajikan podang kuning. Nah, kita tetap di apa bawani ya, Pak? Ini berdua. Hmm. Suara Bawani. ora krungu suarane. Langsung wae kok jane wis bengi. Wih lah. Kok kesusu toh, Bu? Iki Susu mengki. pentasnya sen bengi. Oh lah. Dibawani. Ya. Yo, derek Iya. Mas Gading. Sapa sih? Monggo Bu Neti. Pingsut nek bingung pingsut. Nadyan wujud temung beksi agawe talineng branta. Ayo Bu Bayu. Alus manis nengsa Mas Gading, Pripun? Bu Wahyu menika kan guru. Nggih. Nah, aku mau tanya boleh ya? Boleh. Suka dukanya jadi guru mengajar murid itu paling nyebai niku napa Bu Wahyu? Paling nyebai? Ya, apa kira-kira? Pakai mikku biar jelas. Kok dicetakake? Ya. Enggak ada yang nyebai. Oh, enggak ada yang Nggak nyebai. ada. Tenane. Ya harus sabar. Jengkel Nggak apa? jengkel enggak apa-apa, tapi tetap harus melayani dengan baik. Wah. Iya dong. Yang paling Nanti nek nyebai terus muridnya ya milih nyebai piye? Oh gitu ya. Iya. Berarti kudu senyum terus ya. Betul. Coba Bu nek ngulang pripun Bu? Anak-anak. Coba Ampun. disepil sedikit aja gitu loh. Nggih. Disepil cara mengajar gitu. Coba Bu. Hei, sama nang ora. Wah, Medeni mah. oh galak berarti. Galak Oh, ini. ngono Guru ilmune killer Pak. ini dari. Cetok wis ketok ya. Killer Menang ini. ora? Bukan galak. Tegas. Tegas. Nek muridnya rame terus ngaten pripun Bu? Enggak apa-apa kita diam. Oh enggak apa-apa. Nggak Gurunya apa-apa. yang diam Kita ya. diam, nunggu. Iya, sabar tenan berarti. Ya. Bu Neti lagi. Kowe lha pisan to. Kowe ki pisan gaan. Ora apa-apa tuwa. Ya ora. Sing adil arep ono kuwi aja. Wes suwe kan kula Golek isi podang jenar iba bunga hatiku. Jan Makser. Ini bukti besti harus bersama-sama. Barang. nyanding bisa dadi
Bali. Bali. Urung apa-apa Bali lagi liburan. Iya. Yo. Sudah bawanya sudah. Nggih, monggo. Celuk. Yuk. Matur sebangun. Wahyu. Jenenge pemanasan kuwi mau kok. Pemanasan, oh. Yo. Ora apa-apa, Ora apa-apa. padha karo latihan. Ora masalah. Yo. Nggih, nika setunggal mboko setunggal dipun pinangkani Mas Nggih. Gading. Mau tes enten napa? Tembang kangen. Arnya Pripun? Oh, nggih, monggo. bakule telo juragane. Rene telone. Wah, nggih. niku Jos to, Pak? Jos. Ah niku. Jos. kula kepengin kepanggih kali jenengan. Ah niku pun ketemu gak sing napa. Ajeng kira kira nyanyi niku. Oh, tak kira ngopo tugas aku wis siap. Dengar rungok kele nyanyi to, Pak? Oh, nggih. Nyawet to. Oh, ya jelas kudu. Kula Kok niku dikantongi dereng. Oh iya. kok gak lali ngene tak buka isik. Kok jeng Mboten rampok iki, ora. Wah niki siap kok. Ditonton. Kula pun kepanggih bapak bocah-bocah. niki bola bali. Wah, Nah, Ah niku. Andane kok Wah. pitrah. delok ning pira kok go 2000-an ya gah aku. Oh, bakul telo ya dhewe-dhewe kok. Ya aja sing 2000. Sing 2000. Pak, tuwa ya aja ming 2000, Pak. Setoran telo mau kok ya. DP-ne DP. Urung sida apa-apa wis dinehi lho. Ya ora apa. Lagune lewong kalih jenengan. Kabeh. Oh sing nyanyi Ibu. Oh ya. Nggih. So, Ya oke siap. ya. Siap. Liwong Mas, saka bowo bowo. Celuk buke. Liwong kok gedruk ya ora iso. Liwong niku gubik. Gobek. Gobek iki. Woi, lah kok isih? Kurang ditekke, Pak. Mengko, oh saya isih tanduk. Masih meneh. Ah iya ping 2000 kok metu. Kancane ndak ra omah. Sampun nggih. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun Bu Prasti. Pun kita bisa. Lumayan entuk Piro kowe, Mbak? 2000. Ayo dhewe-dhewe. Oh, lumayan. Rezekine dhewe-dhewe. Ya kena nggo nguyuh iki nang pom bensin. Lah iya nek ra 2000 piye? Saiki mundak 3000 Oh, to Mas. Oh lah ya piye aku kurang 1000 berarti. Kok njaluk aku. Nggih menika sampun. Nggih, sampun menika. Napa malih Mas Liwung. Gading? Arep limbukan tekan jam piro Mas Gading? Setengah papat. Wah, iya. Tadi ada ninggal katresnan juga. Nggih ninggal katresnan nggih penutupan mungkin terus. Oke. Terus kita goro-goro melih. Mau penutupan sekarang atau 1 2 lagu lagi? Loro. Weh, kalih mboten napa-napa. Kalih. Lagune napa? Seragenan. Oh nggih. Apa? Seragenan. Selendang sutra kuning. Lah ajeng nyawer. Oh alah. Nggih, oke siap. Monggo selendang sutra kuning. Ayo Mbak Ika, maju meneh. Cimuk ya, maju cimuk. Hah, ora. Ayo Mbak Endah. Loro iki. Mbak Endah sama Mbak Ika maju lagi yuk. Siapa lagi aku? Yuk. Arep buka celok pengendi. Sembah nuwun, Pak. Ora Sampun. tebak-tebak menika wah jan sedaya dikasih Dipun lho. sawer Nggih, matur dipun sembah sawer. nuwun, mugi berkah barokah. Amin. Nggih, amin. Pripun? Oh, ajeng ngomong sedidik oh nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Saya perkenalkan saya alumni SMK Pangudi Luhur tahun
9293. Wah, tepuk tangan dulu, Pak. Sinten Wah, nih luar biasa. Pak? Kalian Bapak sinten? Dengan Bapak Suyono kemarin dulunya itu jurusan teknik bangunan. Oke. Selamat untuk SMK Pangodiluhur, semoga semakin jaya. Amin. Dan Amin. sekaligus untuk membuat generasi-generasi yang jenius. Terima kasih. Matur sembah nuwun Pak Suyono. Nggih. Alumnus, Mbak. Alumnus. Sukses. Sukses. Nyawer. Lah yo ngono. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ora kaya bakule telo mau. Kok ya piye to? Iku ya nyawere wong ki Ku ya nyawer kowe iki. Ya nyawer Nggih. yo Mas Gading. Nggih. Indis ekonomi lho. Ah, Lah, nggih. kono ekonomi Bu Prasim kok pirang-pirang atus 2.000 lho aku. Ya kan dhewe-dhewe ana Dhewe telu. rezekine wong ki dhewe-dhewe. Lah. 2.000 tak Ora keke- kena nesu-nesu kok. Tak keke Agnes ya gelem ya Nes, ora apa-apa. Oh ngene ki, pira-pira yo alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Siti akeh Nggih. disyukuri. Nah, Ya ora wong biasane ngene aku akeh kok 2.000 ngono lho. Utang ndi mau utang ya. Wis tak tandai ya. Gak aku 50.000. Wong bapake mau 100 kok arep 50 paling ora 200 aku gelem. Kok njuk petung ora. Menika sampun Mas Sampun Mas Gading. Gading dawuh lagi apa? Tahu apa lagi? nah niki wau sik nyawiji niki wau Mbak Elisa yang menyanyikan. Oh, nggih. Nggih. Garapane kanca-kanca piye? Pripun garapane? Sampun, Muga nyawiji. nyawiji, muga Nggih, muga nyawiji. nyawiji. Sik. Woi. Itu lagune Mbak Lintang sama Mas Gading ya? Oh, Lintang Kairo. Nggih, Nggih, nggih. lagune Dereng niku. saged kula. Mas Dereng Gading saged. bisa. Aku lagi pun lali niku. Ya mangke Oh dipun iya, gantos. belum. Iya, Ganti digantos, ya. nggih. Belajar dulu aku. Nggih. Nggih. Tes enten apa mau? Niki lagu penutup dalam limbukan nggih. Nggih. Apabila nggih, mangke penutup. lagu-lagu ingkang dereng dipun pinangkani wonten Goro-goro. Goro-goro. adegan goro-goro Nggih, karena dipun niki pinangani nggih wonten dipun suwun goro-goro malih. anu nyuwune napa nggih bubare rada gasih. Oh, nggih. Lakone ya ben jangkep Mbak Nggih. Kadin. Nggih. Ya, ninggal katesan Mbak Cimu, kita persilahkan. Ya, kita persilakan lagi. Ini ben dosa. Kabeh ora? Hah? Mau Kabeh semuanya apa satu? Malah beda menikmati ya. Wis Cimu wae yo, Cimu yo. Wis Cimuk ger tok kan. iki. Cimuk tok. Yo, aku sing nembang cimuk yang joget jangan ora. Hei. Yo. Tiru-tiru cimuk. Ayo, yo Cimu, yo gas Cimu yo. Ah, gua kira. Warga laras dengan celeng wedoknya. Loh, nenek Jatilan nang Jogja ono Jatilan celeng lho ya. Rodok tengah kene, Mbak Cimuk. Nah. Ayo Susilo yo. Nah, kene. Susilo beraksi. Ayo Sus. Kowe rasa nyanyi ra apa-apa kene. Mek sing nyanyi aku ora rasa kowe joget ya. Sebarkan Mbak. Aku jember. Mana ya golek kene sijine. Yo bawa. Kene sijine. Jambo ini. Sibuk tengah.
Tot. Elok. Dengan bobot Kok kowe urip kok nyanyi dhewe. lo beda ora kelas iku. Kok kei banteng. Kan dipaske dhewe-dhewe. Agnes yo wangune mau serigala. Oriza kok suntik. Maune Oriza suntikan di Mas Gading langsung Mas Rai motor, mohon ganti motor. Dhewe-dhewe. Iya. Nggih menika sampun. Nggih, Ampun nggih, jenenge hiburan pokoke ana salah lupute njaluk pangapura nyuwun agung ing samudra pangaksami. Menika ingkang baku menika lakon ingkang saged dipun petik apa jadi pesan-pesan dari lakonnya. Jadi inspirasi buat teman-teman SMK Pangudi Luhur Muntilan. Nggih. Muga-muga saka pagelaran iki iso menginspirasi ya budayane terus kanca-kanca SMK Pangudi Luhur Muntilan bisa semangat anggenipun nggayuh impianipun masing-masing menjadi orang sukses semua. Amin. Insyaallah menjang saged pinanggih malih wonten sanes wedal Mas Nggih, Gading. Mbak Tanti. Pinaringan sehat sedayanipun. Amin Nggih, Allahumma amin. matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa. No, piye, Pak? Iki dicukupke sik lek gegojekan mengko diteruske ning gara-gara. Yo. Saya arep kepiye? Weh, lah ya iki nonton budalan. Kurawa budal kae wis siap-siap ke mosok ora ditonton. Ayo Mak tak derekke. Angusap punangkuku Pancanaka ning setake sabuhe Gya Cemangkah ambabat Wonomarta Andungkarsra ageng-ageng ngrusak gumbul Amukah Gawa angrebaken Mandrageng gumuruh swarane candraning ati bisa mbubrake sisining wana